lilakno ya Arimbi. Yai Prabu, wonten timbalaning ngadawu Koko Prabu. Kados pundi? Kedahipun maduka Yai Prabu kedah. Saged angen-engengi dhateng penggalipun Nyai Arimbi. Koko Prabu kula mboten saged matur. Kamanungsan kemawon sinten ingkang saged nilakaken atmajanipun. Kedah mengsah Narendra Yaksa ingkang dibya Sura Sekti kados mekaten Koko Prabu kula mboten saged matur Koko Prabu. Dalah piye iki Kresna kok kaya ngene iki piye? Semare koden prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi. Den mangke riyin sampun kinten kula menika batur sing cumalena. Mboten kanthi dipun dangu kula wantun munjuk atur. Ning atur kula niki mang midhangetke mangolak-alik salebeting penggalipun gelar dipun gulung. Nuwun sewu lho, mboten nama kula menika ngrencang dhateng mrika ngewangi mriki niki mboten. Ning saka petungane Semar Bathara Guru paring dawuh kaya ngoten niku janjane estunipun paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Mboten wonten tiyang nampi kanugrahan kok tanpa pacoban niku ora ana. Mboten wonten. Sing lumrah wong bakal nampa kanugrahan niku mesti iso nglakoni pacoban niku kanthi rampung lan tuntas. Kados ingkang panjenengan lakoni niki. Kula nuwun sewu lho. Kanugrahan sing ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa niku ya nganggo laku, ya nganggo pacoban. Contone nika Pandhawa ajeng entuk negara Ngendraprastha niku sapa ngerti nek Ndara Bratasena niku diloropke teng juranging kasangsaran kon babat Wanamarta. Janjane pancen diloropke teng dalaning pati ning merga teguh timbul penggalihe. Nggone babat Wanamarta wekasan iso entuk kanugrahan wujuding negara Ngendraprastha. Niku wong salwangsul lakon kaya ngoten niku. Nek kudune Pandhawa mati kabeh enten kutha Pramanakati enten wana. Nalika dipun besmi dening para Kurawa. Ning nuwun sewu pati uriping menungsa niku ora gumantung karo titah, ning gumantung karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat. Ngoten. Pacoban niku werni-werni. Kala mangsa kudu ngiklasake katresnan. Ngiklasake katresnane anak, ngiklasake katresnaning garwa. Niku pancen dadi pacoban. Ning wong sing iso ngiklasake katresnan nggih wong niku sing pancen tinuding entuk kanugrahan sing gedhe. Nuwun sewu lho. Nek panjenengan tresna kaliyan Ndara Tetuka, merga kabandara tresna ibu karo anak, wekasan panjenengan awal Ndara Tetuka dadi jagoning dewa. Niku ateges kanugrahane anak sampeyan mang tutup dhewe. Kanugrahaning sampeyan, kanugrahane anak sampeyan mang singkirke dhewe merga sampeyan abot tresna. Ning nek sampeyan ngiklasake katresnan, sapa ngerti niku dalaning kanugrahan ingkang putra lho Ndara. Mangolak-alik tembunge Semar niki Ndara. Miguncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukul nadyan kanthi awrat raosing manah kula midhanget dhateng pangendikanipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar sareng kula petang-petang jebul res punapa ing dados aturipun Kakang Semar Badranaya kula pasrah anak kula pejah gesang sumangganipun badhe amurba pukul
kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar kula ngaturaken panuwun. Padha-padha. Jejering wong tuwa kuwi ya sing pinter ngolah-alik ukara. Sing tlonjonge dadi becik lan apik. Nggih. Nah, itulah mengaten kula bidhal wonten ing Kayuwangan. Kresna ayo. Tutna laku Jandra Ulun monggo kula dherekaken. Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih mugi-mugi anak niku iso dadi bocah sing iso ana gunane, Den. Nek mati piye, Pak? Mati dijok lengane. Sembrono. Coro. Gareng karo bapakne kok ngunekke. Iki gawe masalah e. Wong Ndara Tetuka iki lagi umur pira? Kok dijokke dadi jagoning dewa. Malah Semar ki sing ngomongi Ndara Arimbi, nganti Ndara Arimbi ki klase karo putrane. Nek nganti kae cilik lara gedhe tekaning pati, wah sing nesu namung Ndara Arimbi. Ndara Werkudara. Wah. Semar sing dadi perkara itak mutar kowe. Aku ora melu-melu lho, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho, Pak. Aku melu sangu dhewe, Pak. Aku melu kok sangu dhewe ora. Pokoke aku nderek Semar. Aku bangga karo itu Semar. Iya. I love you Semar. Waduh. I love you ora. Aja do cerewet kayo do ditutke ndaramu Ndara Tetuka kae. Gumrayah wadyabala nggiling ngaya. Solas ragane buta ngregeti Kayuwangan Suralaya. Sekipu iki jagoning dewa nggih. Wah. Buta Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang dewa padha jilih srayane padha keplayu wedi karo patih Sekipu mantra kari sak siring bawang sak umuring jagung ora meneke luraing widodari. Kayangan gawe sungsang bawana balik. Woi! Buta Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ketap-ketap tak kira woh pelem pertangga jiwa tiba ning arep aku. Lah kok iki tak sawang wujuding bayi bocah abang ingkang durung ilang pupuk lempuyange. Dewa wis kelangan akal. Dewa wis kelangan nalar bayi wingi sore dijoko ning pabaratan. Lah apa lakon aku mungsuh jabang sing kaya ngene. Ya, nek yen pancen kowe dadi jagoning dewa, aku ora wegah mateni titah sapa wae sing mbelani para dewaja ngelokke dosaning patih Sekipu. Wak cokot mlebu ning wadukku dadi isen-isen ning wadukku.
Marana smobang wangaruna kadinetraning angka rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca tak jokot wae adalah siungku ora mempan lah kok elok bayi sing maune ora iso nglawat barang tak cokot. Oh, tak kemah-kemah kok malah iso mbrangkang iso ngadeg. Weh, Dewa. Kowe aja mirang-mirangke patih sekipum. Ayo, bocah iki gedhekno dhisik ben sak timbang sak bobot karo patih sekipu mantra. Kuncang kancing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Narada. Ayo kadi pundi Kakang? Nyata sekti kalintang lare menika nadyan dereng ilang pupuk lempuyangipun nanging sampun katandha bilih lare menika pancen pepethinganing titan. Namung kemawon patih sekipu sajaipun lingsem di lajeng patih sekipu kados pundi polaipun. Nah, piyambakipun munjatur sanipun para Jawata kanthi ambengok sura. Bayi menika dadipun agengaken lan rumiyin. Dipun dewasaken tegesipun dipun gege. Kakang Narada, punapi? Kula sampun dawuh kalawan Empu Anggonjali lan Empu Ramayadi supados amandhe dhateng lare menika. Lho, mandhe dos pundi? Lare menika badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula jer Kakang Narada dipun jer inggih lajeng sedaya rongkonganipun lare menika badhe kula gantos inggih menika mawi rajaning wesi balitung wesi pulasrani wesi mangangkang lan sak pituturipun mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Narada sampun ngantos adri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Wah, nggih, ngestaken dawuh, Di.
gumaledhek swaraning kawah candra dimuka nganti sundul ngiwati kalika semanten anjedi sang tetuka tanggap sang empura mayadran empu anggon jali sigra gantos rongkonganing sang tetuka mawi rajaning wesi saking kayangan resi mangangkang wesi balitung wulasan lan sak piturutipun nalika semanten saya umup onang candra dimuka mijil ana nom-noman ing kekiter wonten sak nginggiling kawah candra dimuka wau Pandyabala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Di wonten jejaga ingkang pakulitanipun dembaga kados mekaten murup mubyar Kakang Rada punapi kula trimas paosaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing kawah candra dimuka. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Eka dadi kaya mengkoten. Mekoten pripun? Mekaten maksud kula inggih. Walah gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Nanging kula menika gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedheku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking panguwaos kula. Ah inggih. Lajeng suwantenipun saking menapa? Badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita Mara Gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih, Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh, anak Werkudara suarane ya wis kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti ngane-aneh. Inggih, Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih, Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paringi tetenger sinten? Menika badhe kula paringi tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kekiyatan, Kakang. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Raden Gurundaya. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tenger. Sinten Di? Raden Purbaya. Wah, Raden Purbaya. Mbok kula ya tak menehi jeneng. Kula sumanggaken Kakang Trada. Badhe kula paringi tenger inggih menika Raden Krincing Wesi. Di wonten jauh. Dewa menika suwe-suwe saya sembrono. Sinten ingkang boten ngiringi kalian kula nama Macring ngoten. Nanging boten kelintu menika Bathara Pathuk. Walah, Bathara Bakpya. Kok Bathara Bakpya? Parat ora karepe dhewe. Mirang-mirangke Narada menehi jeneng Macring. Wah,
Bareng paduka pukulun. Samangke kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba saka kuwi kita bakal ulun paringi ya kuwi ingkang aran Caping Basunanda. Panas mbuya kepanasen udan mbuya kudanan. Kotangantra kesuma kita bisa ngambah dirgantara nylentrik tanpa sutang. Uga ulun paringi trumpah madu kacerma. Kita ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora duwe walat apa-apa nggih. Matur sembah semono tanpa pami. Adi guru mariki menawa. Caping Basunanda Kakang. Gatot-gatot wonten dawuh. Kita ulun paringi pusaka ingkang bisa gawe ayem tentrem. Ya kuwi kang aran Caping Gunung saben deni mangkon. Kakang Trada. Menawi? Mbok mriko campur bagong. Lah. Panjenengan menika dewa kok senengane guyon. Nah, ya nggo isu-isukan kaya. Isu-isukan kok ora guyon ngene mboten pantes. Kita kudu bisa manglurah satru murka. Ya kuwi Pati Sekipu lan Nalindra Prabu Naga Pracana. Yen kita bisa mateni Kraman Kayewangan ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, besok kita bakal ulun lenggahake ana ing Silakanda Waru Binangun nggih. Sapa ya, Kang? Mbah. Sirahku nggo pancatane. Ana wong iso mabur ya, Tru? Heeh. Monggo kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma. Asma. Maringi asma Raden Krincing Besi. Heeh. Raden Purmonyet Purbaya. Purmonyet ki ora ana lho, ha? Purmonyet ki ora ana. Apa? Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae palinga ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek piye? Yo. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta jleng bojlenge iblis lanat padha jek-jekan. Sapa? Takon karo aku. Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Ya Raden Gurundaya. Kowe sapa? Pati Sekipu. Yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni. Lho. Nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku? Ora usah dadak takon, aku srayaning dewa. Ora mbok gulung genderamu, ora mbok kukuti barisamu. Aja takon dosa. Ana patih bali mongkari aran. Wah, gaglak limpamu ada.
Tobat. Cah kok digdayane kaya ngene. Sinten iki? Gatot Kaca, Petruk. Gawe kacane ku sinten? Lho, kuwi bendaramu. Bendara kula sinten? Tetuka sing maune tak dadekke jago wis dijeti ning Kacandra Dimuka. Kuwi ndaramu, putrane bendaramu Werkudara. Kok cengkiling? Aku gawe kaget kok. Ora sambung-sambung iki ngapa? Ya kaya ngene, bapakne bagus, anake bagus. Ora kaya aku. Bapakne gagah kok anake umbelen. Endi-endi. Sapa ya, Truk? Ndara Gatot Kaca. Aduh, Ndara Gatot Kaca. Sapa? Mbah. Ngawur kowe. Putrane Pak Haji, ngawur. Putrane Ndara Werkudara. Nah, sing maune jenenge Tetombo, tetuka. Waduh, kok dadi kaya ngene. Wis, ponokawan padha semingkir. Oh, no bose. Sekipu mati. Inggih. Tak awake? Kula cokot. Wah, iki Petruk iki kudu dikandhani. Waduh, ha iki kudu dikandhani. Ampun nyokot. Nyokot kena nek wis mateng. Walah. Siapa yang dicokot? Oh kuwi. Wah, oh, sok mleh tak goleke sing rada apik. Sing larang. Bagong edan. Aja ya ngger nadyan kita kuwi turas sing yaksa ning kita kuwi turas. Ya kuwi Sabta Warga, mula kita aja nganti nyokot. Mboten pareng. Ora entuk. Ngestakaken dawuh. Mboten kenging, Nggih. Wah, bapakne nek prisa ni putrane undahe boyo ngopo senenge. Lah iya Petruk lha nggih. Gagahe kaya ngono kok. Ning ampun nyokot. Nyokot niku mboten apa nek kaya kula, Gareng Bagong niku biasa. Ning sampeyan niku satriya perwira. Lho, trae ngaluhur piyayi. Nek kula kaya niku mboten napa-napa nyokot wong mingkire. Mboten napa-napa. Nek sampeyan niku piyayi luhur ora kena nyokot. Perang ya piye carane supaya menang ning aja nyokot. Ora wijani sapa? Lho, oh iya ning. Kula Petruk. Petruk kuwi sapa? Petruk niku adine bapak. Bapak sapa? Bapakmu. Dadi kula sampeyan nyeluk kula kudu Lek. Lek Petruk nggih. Itu konangan bapaknya digecek diasmu modar kowe. Pun kajenge men gayeng-gayeng ora apa-apa. Hah, kula duwe adi meneh jenenge Bagong. Sampeyan nyebut niku ya Lek. Wong loro Lek kabeh. Iya, Lek Petruk. Ah. Wis karepmu lho. Naga Wracana patene sisan. Wis taken dawuh ulun. Iki dibuang sik. Kok arep ngetutke Gatot Kaca terus saking senenge dibuang sik. Gong nyambut gawe le. Sumawon apa ana kawan Bagong Koko Prabu? Yayi, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih ana kawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu? Nggih.
Ponokawan Petruk sowan kalian Ponokawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Ponokawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong ruwe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuke tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku e. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to? Bagong. Non, ning kowe tudu tata krama. Kula lek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong. Kok sik to? Kok Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi tata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Kok Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajil. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah, aku mah wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem padha raja sapraptamu Ponokawan. Wilujeng Gusti, nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah. Semungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kula cancang pucaking weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mudhar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Padhararja, pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kurang kepenak. Ponokawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ha mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke. Arung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajake loro ati tak unekke edan. Inggih, sajakipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong.
Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dulekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong kira wong lulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha raja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanono. Kula tumpuk kula oh yo kowe. Modal ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sik gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana-mana ora wani kok. Ditandasi arepe dhewe apa? Ha sing seru, sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet pangestunipun kembar. Ndara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan para gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula pun tamba bila wonten tempat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandu dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang.
Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning Kahyangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karukunan, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Uripe marang ora tentrem, mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo waton kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku, Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya, Petruk, nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih ati, papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun Kahyangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun Kahyangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun Kahyangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun Kahyangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo Kahyangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip ning Kahyangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing Kahyangan. Mula aku pengin bangun Kahyangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye.
niku mengke bakal metu kabeh penjaluk ing para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Saksampunipun dados Nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula, ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para Nalindra sapepadane sing disrawungi. Panjenengan dumedati Nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Kono kawan Petruk njupuk saka maduku ora aru bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nek tekan omah-omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki setitik kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe. Isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Limasada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Ramen ki, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng
menyiliki kidik. Apa to? Ajeng mini silik kidik. Anu, apa? Niti preksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Jare wau ngendikanipun Sing Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ke Taman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring Pegebluk dateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ke Taman Pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ke Taman Negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa to? Aruya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ke Taman Pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ke Taman Pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa ning sinten ngerti ngoten atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok cek ngoten niku wis malik atine Sinuwun Ndarawati menika ingkang sepisan. Iya Bagong ngambing pindho rada seru kok. Ngelih. Tanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Heeh. Ingkang angka lara. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lair tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Kelima Sada. Pusaka Jamus Kelima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Kelima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Ndarawati ya kena
ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa niku berbawasana wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka Barapaya. Gong, Darma Kusuma. Ngoten. Kula aturi menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun Pratri menggalih? Kok ada orang Petruk kan langsung menghadap bapak. Wow ya syukur ora melu gara-gara Petruk absen. Ora melu gara-gara ora mau wis tak eret-eret rene ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petruk. Engko nek perkara Petruk tak critani mengko iki wancine gara-gara iki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya iya slentrik sisan wong tuwa kok dislenthrik ora. Anggepe wong tuwa ora entuk dislenthrik apa piye? Wong tuwa nek ngayal nek dislenthrik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Lokal. Sudah Gembira dengkulmu melacot ora. Gembira Lokal. Aku krungu saka kadohan apik tenan. Iki apa to anu rareng Supitan. Aku nek kelingan ana wong Supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding iki ngopo? Ayo kelingan jaman leku Supin biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira mbiyen Supin kuwi? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus Supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duka, bekakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya. Wah, wis ngeri pokoke. Maka ditambah nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lamun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 kuwi rencana ana mundak zamane meneh. Wong supet rasa di laser. Diapake? Dipistol saka kadoane. Tuwar, wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supit ki bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa rek. Ha iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapane piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kae. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Heeh. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane kumlebet kowe kuwi paham ora kowe?
Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya kadake. Ranggepe sampenake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 iki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke rek sunat. Kok rek sunat ya? Setia setiap saat. Mongso-mongso didhawuhi iki mengkari nuthuk. Wah iya. Ya coba kaya apa? Ya, muni Mas, monggo. Lagu 45 sindene rambate ratahayu lupis kuntul baris kuntul kok baris ya embo kuntul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji apa manuk kuntul kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi manuk kuntul kae nek sikile dangkat siji iki sebabe apa ciri khase ngono kuwi goblok diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya, edian tenan. Tak tunyo lho nek mentah aku ora, aku iki mengiyakan kok. Mangga. Rambate. Ya. Ning ngono kuwi lho kompak. So ditandani. Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sok. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kang? Padha wae. Men gemantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau tutuk kowe ngece kowe ya. Kaya genti ngece aku kowe. Nek ngene wedok, nek ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku sing ora kakung ya. Kakung. Jam pira to iki? Mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Kaya mbangane dienggo diceceh ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki. 2000 lho. Kok 2000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Oh. Nenggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu nang nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke karo nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 5:30 ngono. Nek iki ora blandang, nek iki rusak nek iki. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, lupis dileng ping 3. Ya. Kok kowe memen dono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, siap. Galo kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blok on. Tembange, misale ngene iki. Galo kae genterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Galo kae endi? Genterane. Entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae genterane kumlebetang awe-awe.
Nek tembang iki tembang sing cepet, ora sangga takku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet. Planet ngembleki sirahmu ki piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane kumlepetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane kumlepetang awe-awe. Pampute san iku napa jatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong men gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani, ngopo wedi? Pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awake dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Tru. Ya manut karo kok. Heeh. Keparangkul mungguh ngayuda kewapak bawat nyobentar bawat nyobentar kewapak nyomungguh ngalogo Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya Petruk, iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ratune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Tru. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ya. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan menika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake.
Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Ndarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Ndarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melancot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Gimana? Ya. Aniku dadi dukaning Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar ana Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diwaku-waku ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena kuwi anake Werkudara. Werkudara kaya wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene ning kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya, Tru? Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Engko nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Oh, soalé wong glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun, Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Ora, Ndarantasena karepe ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambat ambegan. Petruk sing ngambat ambegan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh, arto irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petruk. Ngambat ambegan, Tru. Nggih.
Siti Prani mangan anong ari cotha Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hang kok ya iso maslep ngono ya Tru ah ya Ndarantasena iki ayampuh kok Tru nun wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon tur kowe dadi satriya digdaya kowe dipateni ra iso mati dilarani ora ngrasake lara wah dong gleleng tenan iki terus kula iso napa mawon iso ambles bumi iso mabur sakarepmu saka dayaku weh ding dang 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 modaro ora iri to ora apa kudune iso kabeh ya iso kabeh antos sendok antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem kaya goreng ya entek iya unek-unek ki Ndarantasena ning ndro awakku ora krungu wis ben kula tak njajal ambles bumi nggih Den yo ambles bumi carane pripun ngampet ambegan terus ngelekar ho wah halo ding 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 pujak-pujak kan jegluk sapi tak semua ra elek ta pujan-pujan ya men jedul ya nek mabur sikile gedruk lemah ping 3 we gong kilo gong wah jian waduh wah siple liwat kos-kosan golek kamar mandi sing ora ana gendenge kalau kae kenterane kumlem beteng awe cocok abang putih sang warna iku lambang sejatine sip negara kita negara ini sapa wis merdeka kang adhedhasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904 lho kok kurang ya Reng coba baleni nuju taun 1940 lho kok sudah meneh coba baleni nuju taun 1900 lho iki sudah oke banget iki ngene ya Kang ngene ya munggah iki kurang nuju taun 1900 tos munggah iki 100 wah berarti nek 1000 medun nadane nuju taun 1945 iya bagus lanjute Marsudi nuntun asu ayo padha dilotes haram najis asu kok dilotes Marsudi mreh rahayu Marsudi mreh rahayu holobes hah holobes aku nang nggo bes holobes kontol baris holobes kontol baris tumandang bareng maju tobake apa to cakepane apa to tumandang bareng maju tunggal tekad ra kok trupake tunggal tekad ra ayo merdeka bumi kelahiranku merdeka was tetap nyirep ya cocok kalau kae gender wah pokoknya apik nek tembangku rasa digagas pokoknya apik kok ngobarkan semangat heeh rasa nggowo rek nembangku wis kobar-kobar cahidan ayo karo nembang sing alusan kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora diaturake lho truk ngene ndi truk angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe ngomong-ngomong iki mau aku sing muni
Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Iya. Sintom Parisana. Banter, sero, kleru. Apa kok iso njaluk? Sintom Parisana. Sinom Pari Jata. Oh. Urupe. Heeh. Urupe terpindah-pindah. Ha iya. Sale kan aku kulino ngomong ngono sale. Ayo tangi kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kewinastan Gunung Merapu karo Merbabi. Reng, apa? Iki kowe nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke. Nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwane nek aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Dik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Siapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Kowe ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo. Yo disowani yo. Ayo. Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ing ngrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya ya Kakang Semar. Aku ing ngrapta ning Karang Kadempel, Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klimasada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula. Nek pustaka Jamus Klimasada ical margi saking Sinuwun Ndarawati, sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka, para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miatlangen kalangguan akar pandan moncar tinan ler kakonang surem sorotetan badan kasuran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Kakang Semar juntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal silak aku sagung upaya menyang didulunge pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada syukur nek sampeyan pun tanggap terus saniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada
Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ndi dununging Petruk kanthong bolong. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen setunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkawis menika. Kakang Semanaku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndrawati. Lan samar panoring sapa supaya rumangsaku Semar iki tuwekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti sinuwun Ndrawati makarya dhewe kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna wiwah Ndara Kresna ing Ndrawati Den. Sing manahipun ing Raka ing Mandura. Daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina, mastuti timbalan Paduka Yayi. Wonten menapa? Boten kinten babar pisan. Bilih sampun wonten 3 ngari kelenggan sak menika kula nyumpena Koko Prabu. Lho. Nyumpena nggih kasinggihan mekaten. Ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan. Boten sanes kejawi namung negari Ngastina menika kados keblabak banjir ludira ingkang ngendhangaken dampar kencana. Koko Prabu ordining pasumpenan menika menapa? Lho, nuwun pamunten. Menawi sak ngertos kula negari Ngastina menika sampun kadunungan wujuding inggih menika pujangga ingkang sakalangkung limpating kawruh mumpuni ing sanes kala. Boten sanes kejawi namung Bapa Penembahan Durna. Ing atasipun namung njlentrehaken babakan pasumpenan kemawon Tuku Paduka Yayi Prabu dadak ndangu dhateng Raka ing Mandura. Mbok inggih keparengani bali dhateng Paman Penembahan Durna ing Sokalima. Menika mbok menawi langkung pana. Rayi ngaten Paman. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Wonten pendhita ingkang monyor-monyor lenggah wonten negari Ngastina, mongko saben wulanipun dipun paringi prabeya saking negari Ngastina. Kok perkara impen kemawon kok panjenengan dadak ngrawuhaken anak Prabu Mandura. Mbok inggih
pandhita ing lenggah wonten negari Ngastina menika dipun dangu supados makarya, mboten kok namung tengak-tenguk. Menika tumrap kula kok nuwun sewu, mboten jumbuh, mboten sak traju kalian dedana ingkang sampun paduka maringaken. Bodana wonten dawuh. Kula mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina. Bodana sampun ngertos babakan pasumenan ingkang paduka lampahi menika nggih kasinggihan mekaten. Lole. Kentos waluh gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi babakan pasumenan menika kala westunipun leres ngendikanipun anak Prabu Baladewa kedahipun paduka mboten sisah. Keraya-raya ndangu dhateng sowani rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Liripun kula sampun mangertos kok nggih werdinipun pasumenan menika kala wau kula etang. Mawi etangipun tiyang lampahi pasumenan inggih menika titiyani gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Iman Maduka menika kala wau nalika semanten paring dawuh wancinipun para enjang gagat bangun enjang tegesipun menika manjing wonten ing puspa tajem utawi kadara dasih impen ing badhe wonten kasunyatanipun. Nek pancen ana kasunyatane Kakang Duna saiki ngendika pralambita impene mau kepiye? Oh lole. Ora lola-lole. Iki gek dijlentrehke. Ndang kaya ngopo werdine nek ming dienggo lola-lole iki ming entek-entekke wektu. Loh, ngono ta Cepate? Iya. Ya nek pancen kaya ngono nuwun sewu, Nger. Impen panjenengan menika mancing wonten puspa tajem menika impen ingkang badhe andara dasih tegesipun badhe kababar dados kasunyatan. Wondene impen menika kala wau werdinipun kendang dampar kencana awit kablabak toya ingkang bena mongko toya menika wujudipun rah. Rah menika saking werdi raharja menika mumpuni. Ha menika memayu. Dados rah menika kala mau tumrap kula menika werdinipun sae. Mergi rah menika nuwun sewu panggesangan tiyang mboten gadhahi rah menika mboten badhe gesang. Mboten badhe saged gesang wonten ing alam padang. Dados menawi negari sedaya keblabak banjir getih menika kala wau tegesipun panggesanganipun para kawula, panggesanganipun para nayaka punggawa sedaya menika mangke badhe saya wonten indakanipun. Inggih. Dampar kencana kendang kaprajondang. Nah, dampar kencana kendang kaprajondang menika anak Prabu badhe kathah angenipun dolan-dolan. Amargi gak dampar menika dumugi mrika-mrika tegesipun kula nuwun sewu lho. Panjenengan badhe dados Nalindra ingkang wiyar jajanipun. Amargi dampar menika panguwasipun Nalindra, pelengganipun Nalindra. Nek dampar tekan kono-kono, tegese panjenengan saged nglenggahi dampar mrika-mrika. Dampar Nalindra kono, dampar Nalindra kono menika mengke menika badhe dados kukupanipun anak Prabu Ngastina, kukupanipun panguwasipun anak Prabu Duryudana. Lho, menika nggih. Werdinipun impen menika sae nggih, sae. Rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal katrenjo swaning sang bayu kena ora kaya jingak kang samya mulat. Maha Prabu Duryudana alon pangandikanira Duhari ningsun Werkudara den kapareng kene jagat Dewa Bathara Prabu wonten dawuh wonten satunggiling nayaka ingkang wantun minggah monggo tanpa tinimbalan. Yai tumunten katimbalan menawi gatosipun ayaka menika sowan monggo tanpa tinimbalan. Menawi sekintenipun sedyanipun menika sae Yai Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening sampun ngantos tumut-tumut ing raka mandura ing sagah ngunduraken dhateng nayaki ngatemben sowan menika. Ora bulenggah prayogi ngestaken dawuh.
Kisana. Jeneng para kuwi sapa? Dene mungganing datel negara Ngastina, mara gaging aku. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine ing lodune Dimawahing Tawang Toang. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negaring Ngloji Tengara adminipun Prabu Bel Kedhuel Be. Pangkat patih nami kula pun Patih Bayu Kinara, Patih Bayu Kinara. Kasinggihan mekaten. Wigatine apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sinuwun wanter pengendikanipun Sinuwun Prabu Bel Kedhuel Be. Anggenipun ngutus dhateng abdi sowan dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sepisan ngaturaken sembah bektinipun Gusti kula mugi kunjuk angga kalih. Gandeng jagat menika sampun mangertosi lan jagat menika sampun kebrebeken dhateng kumandhangipun Alendra Ngastina inggih Prabu Duryudana. Nuwun pamunten. Tuhun Alendra ingkang watak angkara budi candala mila kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Bel Kedhuel Be. Samangke Gusti kula Prabu Duryudana keparenga anyingkiraken pambegan ingkang awon tuwin watak ingkang tansah nalisir saking angger-anggering kautaman. Monggo. Mumpung tasih jembar kalangane mumpung tasih padhang rembulanipun Ratu Gusti kula Prabu Bel Kedhuel Be ingkang sagah anuntun anggen paduka badhe kundur wonten margi ingkang leres. Sampun ngantos mangke dados kamurkanipun Gusti kula Prabu Bel Kedhuel Be. Menawi ngantos dados kamurkanipun Prabu Bel Kedhuel Be. Nadyan sesembahan kula menika saking negari ingkang namung saiyuping payung nanging boten badhe wang-wang menawi bedah negari Ngastina. Iblis lanat karepe dhewe. Maning jajalan Sukertaning Bawana. Wah, menungso ora tatanan. Wah, dalah kok ora ngilo karo githoke ora nyawang karo cengle keparet. Ing atase Ratu Gusti Muki Nalendra anyar. Nalendra Prabu Bel Kedhuel Be lagi nata Nandra Prabu Baladewa wae lagi ngerti iki jeneng Prabu Bel Kedhuel Be. Lah kok wani nyelangkrak marang Yai Prabu Duryudana. Apa ora weruh marang nata Ngastina Prabu Duryudana kuwi Nalendra ingkang gong binathara jagat nganti kebrebeken marang kumandhange Yai Prabu Duryudana. Lah kok mung dielekke karo ratu cilik sing jeneng Bel Kedhuel Be. Bayu Kinara. Ora sak traju, ora sak babak. Yen to kowe matur ngeseng Kyai Prabu Duryudana. Ratumu kon tekan kene. Ratumu kon tekan kene Bel Kedhuel Be. Yen pancen wani elek-elek karo Prabu Duryudana cuk lakon tutanggo keset ndase Prabu Bel Kedhuel Be. Mat. Karepe dhewe kowe wani ngina kalawan Ratu Gusti Prabu Bel Kedhuel Be. Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran. Aja sombong, aja umuk. Nadyan kowe Nalendra tiyang agung jagat nganti kebrebeken marang kumandhange Prabu Baladewa. Nanging aja sok ngendhak marang sak sepapadaning ratu, aja sok ngembe karo sak pepadaning ratu. Ora usah dadak kowe adu arep karo Prabu Bel Kedhuel Be. Bayu Kinara sagu mbondo tangan. Wah, minggal glancang nenggala pate. Sesumbar lindu bumi konjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati mate wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa. Niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalendrane negara Ngamarta.
Lah kok banjur panjenengane ninggal negara Ngawau langit nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan mubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahono Pate. Bumi kuncing langit gelap-gelap waton lir kincang risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodine nembang jabang wonten tepi ning Balumbang. Kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidene ngentes siling kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapa. Jumbo kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada wong kang bakal gawe seraning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembatan panjang kamunggir Dewaningrat. Bapa Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Pumunten kula sembah kaping 1000. Kanggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapa Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula ingkang badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah bagus.